Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tunjina min azabi jahannam. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tuwasi'u lanal arzaq wa tuhassinu bihal akhlaq wa tutahhiruna minan nifaq wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil talaq. Amma ba'du, hadatul kurama'ul fudala, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, bil khusus para jajaran pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum, hadirin jamaah pengajian Jumat pagi yang insyaallah senantiasa mendapatkan rahmat oleh Allah. Para santri, muga-muga diparingi semangat belajari, sehat, panjang umur, paringi ilmu sing manfaat barokah. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita diparingi nikmat sehat, nikmat iman, nikmat sempat saged hadir dalam pengaosan ngaji menika. Muga-muga kita kudu husnudzon bahwa kita diberi kesempatan ngaji di pagi hari ini, termasuk dalam dawai Allah, man aradallahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sinten wonge sing dikarepaken apik kali Gusti Allah, maka Allah akan memahamkannya dalam urusan agama. Dan mugi-mugi kita semuanya, kula jenengan termasuk di dalam sabda niki, termasuk ingkang dikarepaken kali Gusti Allah dados tiang-tiang ingkang sae. Amin Allahumma amin. Para jamaah, sakmangke pengajian Jumat niki kita isi dengan pengajian ngaji tafsir tafsir surat Al-Kahfi. Meneruskan yang kemarin, jenengan saged buka Al-Qur'an utawa mirengaken mawon nggih, mboten napa-napa. Kita waos rin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Sampai berikirin 15 ayat yang kita baca. Kemarin lek menawi tasimut ada banyak sekali fadilah membaca surat Al-Kahfi khususnya di hari Jumat niki. Ada salah satunya riwayat Imam Al-Hakim Al-Baitul ladzi tuqra'u fihi suratul Kahfi, ada hadisnya. Jadi rumah yang dibacakan di dalamnya surat Al-Kahfi maka amanalahu minasyaiton, selamat saking setan. Terus ada juga hadis anjuran khusus untuk membaca surat Al-Kahfi dinten Jumat niki. Sinten tiyange sing maos surat Kahfi dinten Jumat maka akan keluar cahaya dari kakinya tembus sampai ke langit dan kemudian ia akan diampuni mulai dari Jumat niku sampai Jumat depan. Lah maka banyak sekali fadilah mau surat Kahfi khususnya dinten Jumat, termasuk juga ada anjuran untuk menghafal surat Kahfi 10 ayat pertama atau lek mboten 10 ayat terakhir. Sinten tiyange sing saged ngapalaken 10 ayat terakhir surat Kahfi niki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka amanalahu min fitnatid dajjal. Dalam redaksi yang lain, idza atad dajjal lam yadurruhu. Sing apal 10 ayat maka ketika dajjal datang, seandainya dajjal niku dugi, maka dia tidak akan berbahaya baginya, selamat saking dajjal. Niki maka fadilahnya besar. Cuman panjene maos Kahfi niki tasik mboten sepopuler maca Yasin atau Waqiah ngoten. Lek tahlil ngoten biasane kan sik Yasin dhisik tahlil. Lek cara tahlil Kahfi dhisik maro tahlil nggih. Suwe niki jelas tambahane. Selak tambah luwe ngene wong-wong niki. Tapi ini paling mboten dibiasaaken termasuk di antara sunnah-sunnah nggih maos Kahfi dinten Jumat, saged maos malam Jumat wau dalu atau pagi ngeten, utawa lek bapak-bapak nggih sakderenge Jumatan niku ditimbangi meneng tok kali mandhet Al-Qur'an maos Kahfi nggih sak mantun-mantune pokok maos ngoten mah, mboten kudu mantun nggih. Misalkan tugine jam pinten ngoten kurang 10 menit kurang seperempat jam ngoten nggih maos Kahfi sak mari-marine dilalah adzan nggih sampun. Sing penting diniati napa jenenge ittiba sunnah ndereki napa ingkang dianjuraken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah lek sampun niat ngoten kok dilalah mboten rampung nggih mboten masalah. Sing penting niate. Soale lek niate mboten bener kadang-kadang nggih ngajine kadang-kadang nggih sik durung pati genah kan ngoten.
Lek cara jagakno kudu ngajine sing apik nggih rada angel. Wis sing penting ngaji mawon sak iso-isone, sing penting niat nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kahfi niki kalau kita ingat nggih ada beberapa riwayat dari Abu Hurairah asbabun nuzul sebab turunnya ayat niki adalah ketika ada orang-orang Quraisy. Jadi ayat niki adalah Makkiyah. Makkiyah niku istilah untuk Al-Qur'an yang turun sebelum hijrah ngoten. Wonten sing ngarani Qur'an yang turun di Mekah tok. Tapi yang lebih populer Makkiyah niku istilah untuk Al-Qur'an yang turun sebelum Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Nah, ini termasuk Makkiyah, berarti termasuk di awal-awal waktu Kanjeng Nabi menjadi Rasul. Lah ketika itu, ketika orang-orang Quraisy, sukunya Kanjeng Nabi sendiri, kok gelisah, gusar, gak seneng delok kok semakin hari semakin banyak orang-orang yang mengikuti Nabi Muhammad SAW. Banyak orang yang kemudian menjadi umatnya Nabi, iman nanggini Gusti Allah, mboten purun malih, nyembah berhala, tidak mau lagi menyekutukan Allah. Akhirnya kemudian petinggi-petinggi orang-orang Quraisy itu kemudian golek akali apa carane. Akhirnya kemudian ada 2 orang yang diutus oleh pemuka-pemuka Quraisy itu, dan pun diutus pergi ke Madinah. Waktu itu Kanjeng Nabi masih belum ke Madinah. Di Madinah terkenal ada kaum Yahudi, ada Bani Yahudi. Lah, orang-orang Quraisy memandang wong Yahudi ki mesti ngerti ceritane ono Rasul. Lah, coba njaluk saran nang ngene wong Yahudi kuwi apa. Diutuslah 2 orang utusan oleh orang kafir moroten pun dijenengi Madinah. Sampai dan Madinah ketemu dengan rohib nih, rohib cara istilah nggih kiai nih, pendetane wong Yahudi. Kali pendeta Yahudi dipeseni ngeten, wis ngene ae, takonono sing ngaku dadi nabi itu 3 hal. Kalau dia bisa menjawab 3 hal ini, maka dia adalah nabiyun mursal, memang benar-benar nabi yang diutus. Tapi lek gak iso jawab 3 pertanyaan iki, maka dia adalah orang gila, wong gendeng sing ngaku-ngaku. Ngoten. Ditakoni napa? Sing pertama, takono tentang kabar ceritane pemuda-pemuda zaman dulu yang ceritanya menakjubkan. Itu pemuda-pemuda yang ceritanya tertidur ratusan tahun. Yang dimaksud niku Ashabul Kahfi niki, yang jadi nama surat niki. Yang kedua, tanyakan tentang ruh. Apa ruh itu? Yang ketiga, tanyakan tentang seorang pemimpin hebat yang sudah berjalan di ujung timur sampai ke ujung barat. Tanyakan kabar tentang kesemuanya itu. Kalau ia bisa menjawab, maka ia benar-benar nabi. Nah, dikisahkan ketika akhirnya utusan kafir niku wangsul, kemudian melaporkan kepada petinggi-petinggi ini wong kafir niku, wis akhir oh ya wis lek ngono ayo saiki marani Muhammad takonono. Kanjeng Nabi akhirnya kemudian ditangleti kali tiang-tiang kafir niku, "Hei Muhammad, apa pendapatmu tentang cerita-cerita niku, tentang orang pemuda-pemuda yang tidur ratusan tahun, tentang ruh dan tentang pemimpin yang sangat hebat yang sudah berjalan ke ujung barat dan ke ujung timur." Kanjeng Nabi meskipun sosok nabi ini tetap adalah seorang manusia, tidak bisa berbicara kecuali kalau ada wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mboten saged jawab. Soalnya nggih pancene napa jenenge Kanjeng Nabi berdasarkan wahyu. Waktu itu belum ada wahyu. Akhirnya kemudian Kanjeng Nabi janjeni, wis anu mawon, minjing mawon, kalau sudah datang wahyu akan aku jawab pertanyaan kalian. Salah satu riwayat menceritakan ternyata Allah menguji Nabi Muhammad SAW niki. Jadi malaikat Jibril kemudian tidak turun, mboten mudhun metuki Kanjeng Nabi, sampai dikatakan ada riwayat sampai 15 hari, 2 minggu lebih. Sing wong kafir bendino marani Kanjeng Nabi, "Hei Muhammad, apa jawabane?" Nah, Kanjeng Nabi dereng ngasal wahyu sak mboten saged jawab. Sik engko lek usahanu tak kandhani. Menini ngon parani maneh, sik engko. Akhirnya Kanjeng Nabi sampai izin, sampai susah. Sampai akhirnya kemudian di hari ke-15 malaikat Jibril turun.
membawa firman Allah dan surat Kahfi niki nggih Dek, ayat pinten niku? Niku ayate wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah. Wonten ngoten awalnya membawa ayat niku. Jadi janganlah sekali-kali kamu mengatakan inni fa'ilun dzalika ghada, aku akan melakukan sesuatu besok. Illa ayyasha Allah, kecuali kalau Allah menghendaki. Lah di sini kemudian malaikat Jibril diutus oleh Allah memberikan pelajaran kepada Nabi Muhammad SAW. Jangan meyakinkan orang lain untuk berbuat hari besok. Niku sekaligus juga memberikan pelajaran kepada kita umatnya. Ojo semoyo meni emben tahun ngarep. Nah, kecuali illa ayyasha Allah, kecuali ikatkan dengan kehendak Allah. Karena sejatinya ya awak dhewe mboten saged semerap apa yang akan terjadi besok. Menggarisbawahi niki Imam Al-Ghazali kemudian menjelaskan dalam kitab Minhajul Abidin niku mengutip banyak sekali kalam ulama yang menerangkan bahwa sejatinya kita niku menungso niku hanya memiliki 3 waktu. Waktu al-madi, waktu yang telah berlalu tidak bisa kita mengubahnya. Waktu sekarang yang kita alami sekarang ini, dan yang ketiga waktu yang akan datang yang kita tidak tahu sisa berapa banyak atau jangan-jangan sudah habis. Maka ya napa, maka fokuslah kepada waktu Anda yang sekarang niki. Karena yang masa lalu jelas tidak bisa kamu rubah, sedangkan yang akan datang tidak akan kamu ketahui apakah benar-benar ada. Nah niki salah satu hikmah sing wonten ten surat Al-Kahfi niku wau. Terus ayat niki turun dibuka dengan hamdalah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kemarin sudah sampun kita maknai nggih ayat niki sampai ayat ke 5 lek mboten kelintu. Diterusaken mawon nggih, lek baleni maneh engko gak mari-mari ngajine niki, waktune terbatas. Langsung ke ayat ke-6 nggih. Fala'allaka bakhiun, fala'allaka mongko menawa-menawa sira iku bakhiun. Ana sing maknani geding, wonten sing marani bakhiun niku mayahaken, berjuang. Dari kata-kata jahada. Bakhiun nafsaka ing awak dewi sira ala atharihim ing atase labete wong kafir. Illam minu lamun ora iman sapa kafir bihadal hadisi kelawan ikilah dawuh asafan kelawan nemen. Lah bisa saja ayat ini kemudian khitabnya kepada Nabi Muhammad, maka barangkali engkau akan merasa sedih karena mereka berpaling, sekiranya mereka tidak beriman kepada keterangan ini. Lah kemudian Allah menghibur Nabi Muhammad dalam lanjutan ayat niku, inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha, inna sak temene kita iku ja'alna ndadekaken kita ma ing barang al ardi kang tetep ing atase bumi, zinatan ing dadi pepaes laha maring ard. Tujuane lina ba'luwahum, supaya nguji kita hum ing wong akeh, ayyuhum iku utawi endi-endine wong akeh iku ahsanu kang luwih bagus apane amalan amali. Inna ja'alna ma'al ardi zinah, sesungguhnya kami telah menjadikan apa yang ada di bumi ini sebagai perhiasan. Napa tujuane? Lina ba'luwahum, agar kami menguji mana mereka amal yang paling baik. Wonten ayat wonten surat lintune wonten ngeten ayat di surat An-Nisa niku, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Sesungguhnya setiap yang berjawa niku pasti akan merasakan kematian. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, dan kami akan menguji kalian bisyarri wal khairi, dengan kekurangan, kejelekan dan kebaikan. Napa maknane khair niku? Lek khair niku lek menawi kita membuka di surat yang lain, misalkan wonten ten surat At-Takatsur nggih lek mboten kelintu nggih. Napa ayat niku? Lakum takasur kala niki lho.
apa sih? Bal tuhibbunal mala hubbal jama. Wonten ayat niku. Menggunakan bukan mal tapi menggunakan kata-kata khair. Saya tak buka ya kalau dikeliru. Niki. Oh di surat niki. Di surat Al-Adiyat niki ayat ke-8. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Wonten nggih ayat niki. Jadi wa innahu lihubbil khairi lasyadid, dan sesungguhnya lihubbil khairi menungso niku lihubbil khair. Cinta kepada kebaikan. Al khair niku dimaknai sebagai dunia. Lasyadid sungguh nemen. Nah, jadi Allah menguji baik dengan keburukan versi menungso niku napa? Melarat, kehilangan dunya, kena musibah, niku kan elek kanggo kita. Versi ini menungso. Tapi bukan berarti versi ini Allah niku elek pisan. Lah sing apik jari wong niku ya napa? Akeh duwike, akeh dunyane, ngoten. Ini kan apik lek versi kita. Makanya kemudian dikatakan wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an takrahu syai'an, jangan-jangan kamu itu membenci sesuatu padahal itu baik. Lah ngeten niki ngambrak ndi ngaji ni malian niki. Tapi tasik wonten hubungane kali Al-Qur'an. Kadang-kadang kita membenci sesuatu, benci lek gak duwe-duwe, benci lek susah kena musibah. Padahal sakjane niku khair, apik kanggo kita. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan kadang-kadang kita itu kamu menyukai sesuatu padahal itu buruk bagi kalian. Lah, maka balik ten gini surat Al-Kahfi niki, inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Maka Allah menjadikan perhiasan di muka bumi niki, baik niku sing apik maupun sing elek, dalam artian nggih donya sak isine niku adalah sebagai ujian. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Fitnah niku bermakna ujian. Maka ya napa? Nggih dalam ujian niku nggih ibaratnya kaya wong sekolah ngoten niku. Sinten sing iso jawab ujian sing bener, nggih maka niku sing slamet. Tapi lek ujiane mboten apik nggih gak slamet. Nah niki. Wa inna laja'iluna ma'aliha. Terusane ayat di ayat ke-8. Wa inna lan sak temene kita iku laja'iluna. Yakti biro-biro wong kang ndadekaken ma ing barang. Aliha kang tetep ing atase bumi. Sa'idan ing ana sing ngarani dalan nggih. Juruzan kang garing. Sesungguhnya benar-benar kami jadikan di atasnya tanah yang tandus. Ada yang maknani ini tafsirnya wonten dua. Sa'idan bermakna jabalun, suatu bukit. Wonten sing ngarani sa'idan bermakna torik atau jalan. Lek menawi ten tafsir lek terjemah Kemenak niki dimaknai sebagai tanah. Artinya napa? Dua ayat niki menunjukkan bahwa Allah niku ndadekaken bumi wonten sing ijo, sing apik, sing disenengi kali wong. Zina. Jadi moto seneng, healing lek arek nom-nom sakniki kan mesine kan ndek nggen-nggen sing nyenengno, ndek sing ijo-ijo, sing ana kaline, ndek pantai, munggah gunung kan ngoten. Mboten healinge ndek padang Sahara napa-napa kan gak seru. Tapi sebaliknya Allah selain menjadikan bumi niki sebagai perhiasan, Allah juga menjadikan di bagian bumi niki tanah kering. Artinya nggih wonten senenge, ana susahe, ana apike, ana sing elek pisan. Lah, ketika kemudian Allah menerangkan semacam niku, napa tujuannya? Tujuannya adalah untuk menyadarkan kita secara umum dan kepada Nabi Muhammad SAW secara khusus bahwa dunia niki sampun diatur. Ono sing zina, ono menungso yang jadi perhiasan dunia. Katanya Ibnu Abbas menafsiri niki maksudnya adalah al-alim. Wong-wong sing alim niki dadi perhiasan dunia. Wong-wong sing gelem iman. Ono wong-wong sing modele kaya Sa'idan Juruzak. Ono wong sing modele kaya lemah garing. Ditanduri ra kenek, dikandani angel. Dikandani malah ngandani. Diceramai malah ceramah dewi. Lah wonten model-model ngoten niku. Lah terus napa lah Kanjeng Nabi dielingaken ngeten iki agar kemudian tidak terlalu galau. Nah, bahasane kan sakdereke yang kendure. Fala allaka bakhiun nafsaka. Lah menawa kamu itu kan sedih. Nemen-nemen polai gara-gara illam yu'minu karena mereka tidak iman. Wis aja dipikir nemen-nemen.
Soalnya wong golongan sing iman ya panjene ditakdir ambek Gusti Allah. Sing mboten iman wis ana takdir ambek Gusti Allah. Lah dari sini kita sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian mengambil pelajaran bahwa dunia niki nggih wis ket biyen ngoten niku. Nggih ana kayane, ana kalane seneng, ana kalane susah. Ana kalane ndek dhuwur, ana kalane ndek nisor. Maka lek ten dhuwur nggih wis syukura, ndek nisor ya sabar. Lah niki diantara kemudian kandungan ayat Al-Qur'an niku wau. Dadi ngilingaken ojo nemen-nemen ndek donya niki. Karena ndek donya ya bukan tempat tinggal. Bukan tempat tinggal untuk selamanya. Am hasibta anna ashabal kahfi am hasibta ana toh nyono sira. An ashabal kahfi ing sak temene ashabul kahfi warraqim lan raqim. Iku kabarnya anna iku kanu ana sapa ashabul kahfi iku min ayatina setengah saking pira-pira ayat kita iku ajaban kang gawakaken. Apakah kamu mengira bahwa ashabul kahfi dan raqim itu adalah termasuk ayat-ayat kami yang sangat menakjubkan? Niki pertanyaan am pakai istifham. Istilah dan pertanyaan bahasa Arab niku istifham. Pertanyaan tapi mboten butuh jawaban. Jadi Kanjeng Nabi tidak Allah dalam Al-Quran ini tidak menegaskan bahwa apa yang ditanyakan oleh orang-orang kafir tentang ashabul kahfi yang menurut mereka itu menakjubkan, sebenarnya itu mudah sekali bagi Allah. Cerita tentang beberapa pemuda yang karena imannya kemudian pergi ke gua, wonten sing ngarani Raqim niki nama untuk anjingnya. Wonten sing ngarani tafsirane Raqim itu bukan nama anjing tapi sebuah batu sing wonten tulisane nama-nama para pemuda niki. Wonten riwayate ada yang ngarani 5, 6 tapi sing masyhur pendapatnya Ashabul Kahfi niki jumlahe wonten 7. Ada 7 orang penduduk wonten sing ngarani ada di Efesus. Efesus itu lek ningali ten buku-buku niku suatu kota yang sekarang niku wonten di daerah Turki. Bakal jenengan mangke wonten rezeki nggih saged umroh nggih terus ten Turki. Niki Gus Syafa terus badhe berangkat ten Turki. Niku wonten tempat yang diyakini sebagai guanya Ashabul Kahfi. Wonten tirose. Kula nggih dereng nate mriko. Muga-muga nggih jenengan kali kula saged mriko. Mboten diniati dulin, lek niati dulin keliru. Diniati untuk tadabbur ayat-ayat Allah. Ngoten. Lah niki lungone oleh ganjaran, oleh seneng kali oleh ganjaran. Lah niku wonten tirose ten Turki mriku niku ada gua yang diyakini penduduk setempat itu adalah gua di mana tempat tinggalnya Ashabul Kahfi melarikan diri. Tapi wonten malih di daerah negara Yordan sakmangke. Yordania niku nggih lore Saudi ngoten niku. Niku juga ada gua yang diyakini sebagai tempatnya Ashabul Kahfi. Sing bener sing pundi? Nggih, sing paling penak mangke sareng-sareng kita mriko bareng-bareng. Amin amin. Wis amin tok ae. Pundi wae. Am hasibta an ashabul kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba? Jawabane lah. Apakah kamu mengira bahwa Ashabul Kahfi dan Raqim itu adalah ayat kami yang menakjubkan? Tidak. Sejatinya ada lagi yang lebih menakjubkan. Napa niku nggih niki langit dunya saisine niki lebih hebat lagi. Bahwa Allah kemudian tidak mematikan para pemuda itu ratusan tahun, itu hal yang mudah, kecil sekali bagi Allah. Lah lanjutan niki pun mulai nggih menceritakan tentang Ashabul Kahfi. Dari ayat ke pinten niku wau 9 sampai nanti di ayat ke 26. Niki kita bagi 3 pertemuan mohon cerita Ashabul Kahfi niki. Id awal fityatu, id awana likane malbu nggih. Sapa al fityatu pira-pira wong nom. Fityatu jamak dari napa lek kasarane ya. Lek cara di muannasaken niku dadine fatayat niku. Niku lek fatayat niku muannas. Lek fityatun niki jamak jari sing lanang. Ilal kahfi maring guwa, kahfi. Lah kahfi niku nggih maknane guwa. Lah jenenge guwa niku napa?
wonten berbagai macam versi. Ada sing ngarani guanya gua Rohim. Wonten. Faqalu mongko padha ngucap sapa fityah. Rabbana do pangeran kita atina mugi paring kita. Ati mugi paring tuan na ing kita. Milladungka saking sandinge tuan, paring rahmatan ing welas. Wahyi lan mugi ngerampungaken tuan. Lana maring kita min amrina saking urusan kita. Rasyadan kelawan bagus. Id awal fityatu ketika pemuda-pemuda itu berlindung ke dalam gua. Faqalu maka mereka berdoa, Rabbana atina min ladunka rahmah. Rabbana wahai Tuhan kami, atina min ladunka rahmah. Atina berikan kepada kami min ladunka dari sisimu rahmatan rahmat. Wahai lana min amrina rasyada dan sempurnakanlah petunjuk yang lurus bagi kami. Niki doa niki Ibnu Katsir ya, dalam tafsirnya menganjurkan doa niki dibaca lek jenengan lek kula kalian jenengan niki enggak ada urusan sing dereng mantun. Lah kepingin urusan ndang mari niku sing apik. Misalkan usaha kepingin usahane lancar, janjian kali wong dil-dilan, nah karepe cek dadi dil-dilane. Lah niki diwaos Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Diwaos mulai Rabbana niku. Lah niki diwaos kapan nggih? Sak longgare. Paling mboten nggih lek duwe urusan mari sembayang. Napa kok kudu mari sembayang? Mboten kudu. Tapi mari sembayang niku adalah waktu sing mustajabah. Soale doa niku mustajabah di antara waktunya setelah ibadah. Ibadah sing paling apik niku adalah salat. Nah, makane doa dianjurkan setelah salat. Lek misalkan mari sembayang gak ndonga napa oleh? Nggih oleh. Sing penting kan salat. Sing gak oleh lek gak ndonga ya gak salat. Lah niki gak oleh. Sing penting salat wis apik. Tapi lek kepengin tambah sae mari salat nggih ndonga. Lek luwih apik maneh nggih wiritan dhisik. Misalkan selak kesusu nggih minimal ndonga dhisik. Lah ndongane saged setelah salam utawa sakderenge salam mboten napa-napa. Jadi ketika tahiyat niku mantune fil alamina innaka hamidum majid niku juga termasuk tempat yang sunah untuk ndonga. Cuman bedane kalau di dalam salat niki ndongane nggih bahasa Arab. Kalau ditalafutkan, diomongaken bahasa Arab. Lek basa Jawa mungkin saged mbatalaken salate. Utawa lek kepengin basa Jawa nggih ndongane ten jero ati mawon. Dimeneng dhisik atine kerentek ndonga ya Allah. Ya Allah lunga kaji ya Allah berangkat umroh ya Allah nang Turki ya Allah. Lah ngoten-ngoten niku contohe. Niki saged dibaca walaupun dereng mantun salate nggih niku ketika mantune tahiyat. Utawa lek menawi sembayange ijen wae tahajud niku ketika sujud. Nah, ketika sujud niku wonten memang dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa tempat yang paling dekat seorang hamba dengan Allah niku adalah tempat sujud. Makanya diperintahkan untuk njaluk fad'uhu fihi. Maka mintalah kamu ketika sujud niku. Wis njaluk sembarang, memang garek njaluk mawon. Wonten malih doa yang berkaitan dengan ayat niki, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Wonten lanjutane wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Niki nggih mirip maknane. Allahumma ya Allah ahsin aqibatana. Perbaikilah, ahsin nggih, perbaikilah, baguskanlah aqibatana, akhir dari kami. Fil umuri dalam segala perkara kulliha semuanya. Ya Allah jadikan semua perkara kami akhirnya baik. Cara ten TV niku napa? Happy ending. Di usaha napa mawon, urusan napa mawon ya Allah jenengan bagusaken. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Terus wa ajirna, ya Allah ajirna, lindungilah kami min khizyid dunya, dari kehinaan dunia. Khizyid dunya wa adzabil akhirah. Lah niki donga niki sakjane dionceki nggih menarik ya.
bahwa kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencontohkan doa kepada kita niku nggih niku sing pertama wau bagiane njaluk diapiki urusane. Kemudian njaluk dilindungi dari kehinaan duniawiyah. Kehinaan duniawiyah niki napa kira-kira? Wonten dua sudut pandang manusia kali sudut pandang syariat. Nek sudut pandang kita napa? Wong sing ina niku napa? Wong sing ina niku wong sing gak iso mandiri. Wong sing senengane kemudian bergantung kepada orang, apalagi sampai mengambil haknya orang, dadi maling, dadi koruptor, ina napa mboten kira-kira? Niki elek. Termasuk dadi wong sing gak apik nang wong wis pokoke kemudian dipandang rendah, niki lek hitungane menungso. Lek hitungane syariat napa? Wong sing elek ndek donya niku wong-wong sing ketika hidupnya di dunia tidak dimanfaatkan untuk bekal akhirat. Niki sing elek. Artine wong sing gak gelem sembayang, gak gelem poso, gak gelem ibadah niku wong sing elek. Maka Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita untuk meminta perlindungan dari kehinaan ini. Min khizyid dunya. Dadi wong sing boten ina ten donya ya Allah. Kemudian wa adzabil akhirah dan juga selamat saking siksane akhirat. Di sekiranya dadi wong sing apik, dadi wong sing cukup, sembarang-barang cukup, wong sing ayem, wong sing tentrem, wong sing wis diparingi sregep ibadah, diparingi kecukupan rezekine, anak-anake manut kabeh, pinter-pinter kabeh, mlebune husnul khotimah, mati mlebu surga. Lah niki sing dijaluk donga niku. Fadarabna mongko mukul kita ala adhanhim ing atase pira-pira kupinge ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalem guwa. Sinina ing dalem pira-pira taun, adadan kelawan akeh. Fadarabna ala adhanihim, kemudian kami tutup telinga mereka di dalam gua selama beberapa tahun. Nanti wonten ayat ini menjelaskan berapa tahun ini niku. Ada ayatnya salasa mi'atin wazdadu tis'ah. Nah, jadi ada 309 tahun Hijriah. Wonten sing ngarani 309 iki hitungan Hijriah. Sehingga kalau hitungan Masehi wonten 300 tahun. 300 tahun nggih suwe nemen nggih. Dicara sakniki 2022, lek 300 tahun berarti tangine 2322. Niki misalkan turuni mulai sakniki. Yen tangi-tangi wis zamane napa kira-kira wis niki. Cara wong 300 tahun kinten-kinten kalau sekarang bangunnya berarti orang lahir tahun 1700. Kira-kira lek mesti kaget dah, nguasi motor, nguasi mobil, nguasi pesawat lah bingung. Lah niku zaman niku 300 tahun. Lah Allah menutup telinganya. Jadi ten ayat niki wonten isyarah ngoten. Lek kepingin turu sing anteng nggih, kupingi disumpeli ngoten. Lek kepingin tungune sing nyenyak, lek sakniki tiang-tiang sing rada modern niku lek dilem wonten headset ngoten terus wonten niki barang mripate nggih ditutupi. Jadi lek turu sing penak niku. Gak tangi-tangi. Summa ba'atsna nuli ngutus kita hum ing ashabul kahfi. Lina alama supaya weruh kita ayul hizbain iku endi-endine golongan loro. Apane ahsa luweh bener lima maring perkara labisu kang manggoni sapa ashabul kahfi amadan ing dalem taune. Summa ba'atsnahum kemudian kami bangunkan mereka. Lina alam ayul hizbaini agar kami mengetahui manakah di antara dua golongan itu ahsa lima labisu amada yang lebih tepat dalam memperkirakan berapa lama mereka diam di dalamnya itu. Di ayat setelahnya nanti wonten ceritane dialog antara ashabul kahfi niki wonten beberapa orang wonten omong-omongan nggih. Pirang tahun awake, pirang dina awake ndek gini. Mboten ono sing ngarani kok sewengi. Oh, kok mek diluk setengah wengi. Kok pirang-pirang dina, ngoten. Jadi ada sampai hizbaini. Hizbaini niki ulama mentafsiri dua golongan adalah dua kelompok dari 7 orang ashabul kahfi niki terpecah jadi dua. Jadi sanes tiyang lintu. Nahnu nakusu nahnu tawi kita, Allah maksudnya niki dengan
bermaksud untuk mu'azzam li nafsih, mengagungkan zatnya menggunakan dhamir jamak. Maksudnya nggih Allah sendiri. Nahnu nakusu iku nakusu nyeritaaken kita alaika ing atase sira Muhammad. Nyeritaaken naba'ahum ing ceritani ashabul kahfi bil haqqi kelawan bener. Sesungguhnya ya. Kami menceritakan kepada kamu cerita mereka dengan benar, dengan sebenarnya. Innahum sa'tamani ashabul kahfi iku fityatun. Iku fityatun pira-pira wong nom. Amanu kang padha iman sapa fityah. Fityah niku mulai umur dan nggih 18 sampai wonten sing ngarani 30 niku fityah. Lek enten malih sobi istilahnya nggih. Sobi niku berarti ukurannya sik cilik, nisore malih. Jadi kira-kira sik wonten sing ngarani kait bayi niku jarani sobi sampai sebelum balik niku sobi. Nah, lek pemuda niki wonten sing ngitung mboten sampai 30 tapi 33. Soalnya 33 niki wonten sing ngarani niku usianya Nabi Isa ketika diangkat datang langit. Niku 33. Jadi lek 33 sik nom. Kelek pun 33 munggah niki wis rada tuwek. Mungkin sampai umur 40 niki wis diarani syekh. Syekh niku berarti wis lek 40 munggah wis diarani syekh. Wis sunah nganggo tongkat. Ngaji niku Sudin niku nggih. 40 tahun wis sunah nganggo tongkat iki wis syekh niki. Wis gawe teken. Fityatun amanu birobim. Amanu kang padha iman sapa fityah birobihim kelawan pangerane fityah. Wazidna lan nambahi kita hum ing ashabul kahfi hudan ing pituduh. Sesungguhnya mereka adalah para pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka. Wazidnahum huda, dan kami menambahkan petunjuk kepada mereka. Ayat niki tafsirnya Imam Syafi'i dijadikan sebagai hujjah bahwa iman niku saged nambah. Bahwa wong niku masyapun iman tapi saged terus tambah. Di wong masyapun sregep ibadah, atus jenengan ngeten iki wis subuh-subuh wis berangkat ngaji ngeten iki. Niki sik dereng katok, sik dereng sampai puncak, sik saged wonten lagi mazidah wonten tambahan iman maneh. Nah terus napa ujungnya? Tidak ada ujungnya. Sampai yang paling tinggi nggih imane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ni sore malih niki lek melok hitungane para ulama tasawuf nggih niki wonten sing jenenge lek ni sore nabi niku napa? Jadi ada yang ngeten tingkatane. Wong sing paling apik makhluke Allah sing paling apik niku rasul. Rasul yang sekaligus jadi nabi. Ngeten. Wonten sing nisore malih nabi tok sing mboten dadi rasul. Ngandhape malih wonten sing ngarani apa? Malaikatul muqarrabin. Nah, niki mangkane kadang-kadang wonten sing Fatihah la jami'il malaikatil muqarrabin. Nate mireng niki nggih. Lah napa kok di Fatihah niki kadang-kadang untuk tabarrukan. Nah, wonten malaikatul muqarrabin, kemudian wonten ngandhape malih malaikat hamalatul arsy, malaikat sing mikul arsy. Kemudian ngandhapi malih malaikat biasa. Wonten sing ngarani malaikat niki sik nisore maneh, wonten dhuwure malaikat biasa niki napa? Nggih niku golongane sahabat. Sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ngandhape sahabat niki lah kemudian wonten sing istilahé wali. Ya, wali wonten macam-macam. Sing paling dhuwur wonten wali kutub. Sing paling nisor wali murid. Ini. Wonten wali kutub, wonten wali abdal, wonten wali napa malih kuatah niki wali macam-macam niku. Lah termasuk wali-wali niku wau nggih termasuk wonten sing ngarani wong-wong sing saleh, orang-orang yang diberi oleh Allah kesempatan, diberi kemauan dan kemampuan untuk ibadah niku termasuk waline Allah. Jadi mboten sing kudu tirakat sampai kemudian rambutnya murup mboten. Jadi pokoknya wis sregep ibadah, sregep nang masjid niku pun dadi waline Allah. Cuman waline Allah sing level pinten lah ngoten. Lah maka dalam ayat ini Imam Syafi'i kemudian nyeritakan bahwa iman niku tambah sesuai dengan derajatnya. Makanya sampai-sampai Imam Syafi'i nate sumbar nggih, mboten sumbar istilah ini nggih. Tapi ndawuhaken nggih, seandainya wong alim niku duduk waline Allah, maka niscaya tidak ada walinya Allah itu. Maka wong sing alim, wong sing ngerti agama, nggih masya titik mau niku nggih termasuk waline Allah.
Lek tambah akeh ilmune nggih tambah nemen dadi waline, tambah nemen dadi waline. Lah ngoten. Jadi niku dalam kaitannya wazidnahum huda. Allah menambahi huda, petunjuk. Wis iman, wis amanu bi rabbihim, sampun iman, tapi sik ditambahi malih petunjuk. Makanya nek sembayang niku kita akan tetap maca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tetap nyuwun ihdina ya Allah paringi pituduh ya Allah. Terus diwaca ping bolak-balik. Lah napa kanggone gini ku aku bahwa tambahan huda niki dados nambahi iman. Lek tambahi iman napa sampai kepada puncaknya levelnya napa? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Ukurane gak repot-repot dadi waline Allah. Pokoke sing la khaufun alaihim ora wedi. Walahum yahzanun mboten napa? Mboten susah. Wis digawe enteng mawon. Woles mon lah ngoten. Nek wis ngene woles dadi wis dadi wali ngoten. Warabatna ala qulubihim warabatna lan robatna niku maknane asline naleni robatoh robitoh niku kan ikatan. Warabatna maksudnya meneguhkan. Naliaken kita ala qulubihim ing atase pira-pira atine ashabul kahfi. Idz qamu nalikane jumeneng sapa ashabul kahfi. Faqalu mengko padha ngucap sapa ashabul kahfi Rabbuna utawi pangeran kita iku Rabbus samawati. Rabbus samawati iku pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Lan nada'wa. Ora bakal undang-undang kita. Wonten alife ngoten mriku nggih. Niki alife lek cara qiraahnya kita, qiraahnya Imam Hafiz dari Imam Asim niki mboten diwaos. Jadi wonten tandane bunder. Wonten tandane bunder niku istilahé napa nggih rada lali niku. Sifir, sifir. Istilahé sifir. Sifir niku bunder. Sifir niku ten Al-Qur'an wonten kalih. Ada sifir sing mustadirah, bunder, seser kados niki lek jenengan tingali ten Qur'an niku bunder. Berarti niku alife mboten diwaos. Wonten sing sifir niku mustatil. Mustatil niku berarti rada lonjong. Niku wonten enten surat niki ten ayat lakinnahu Allah lah di surat Al-Kahfi niku di ayat ke-39 mboten 38 lakinnahu Allahu rabbi. Kalau Anda perhatikan niku simbole benten. Nah, simbol niki membedakan kalau alifnya bunder seser berarti niku alifnya mboten diwaos baik ketika wasol diwaca terus maupun waqaf. Lek menawi rada lonjong, lah berarti niku alife tetep mboten diwaca ketika wasol, ketika terus lakinnahu wallahu rabbi. Nah, di surat Al-Kahfi ayat 38 niku. Tapi ketika waqaf diwaos panjang. Lakinna lek waqaf lakinna mandek temen niku nggih diwaca panjang lakinna, mboten lakin mboten ngoten tapi na dawa. Niku. Lan nad'wa ora bakal undang-undang kita min dunihi saking sakliyane Allah. Ora bakal undang-undang ilahan ing pangeran. Laqad kulna yakti teman-teman ngucap kita. Idzan nalikane nada'u min duni ilahan nalikane undang-undang pangeran sakliyane Allah syatoton ucapan kang nyimpang ngoten. Kang nyimpang maknane. Syatot ay ba'idan anil haq. Dan kami meneguhkan hati mereka, hati ashabul kahfi ketika mereka kemudian bangkit dan berkata bahwa Tuhan kami adalah Tuhan langit dan bumi. Lan nad'u min dunihi ilaha. Kami tidak akan menyeru Tuhan selain Dia, selain Allah. Laqad qulna idzan syatata. Sungguh kami ketika mengucapkan Tuhan ada selain Allah, maka idzan syatata. Berarti mengucapkan perkataan yang jauh dari kebenaran. Haula'i utawi menggono-menggono kaum. Iku kaumuna kaum kita, ittakhadhu kang padha ngalap sapa kaum min dunihi saking sakliyane Allah alihatan ing pira-pira pangeran. Alihatan jamak dari ilahun. Ilahun niku pangeran, maknane Tuhan ya. Lek jamaknya alihatun ikut wazan afilatun. Alihatun. Alihatan ing pira-pira pangeran. Laula ya'tuna lamun ora nakaaken sapa kaumuna alaihim
ing atase Ashabul Kahfi ngoten nggih. Bisultanin kelawan bukti bayinin kang jelas. Faman mongko utawi sapa iku adzlamu luwih zalim mimman tinimbang saking wong iftara kang gawe sapa man alallahi ing atase Allah kadziban ing goro. Haula qaumun takhadhu min dunhi aliyah. Mereka itu kaum kami yang telah menjadikan tuhan-tuhan selain Allah. Laula ya'tuna, maka mengapa mereka tidak mendatangkan bukti apa maksudnya? Bukti bahwa Tuhan-Tuhan selain Allah itu benar. Bukti bahwa Tuhan-Tuhan selain Allah niku mempunyai kekuasaan. Maka faman adzlamu mimman iftara 'alallahi kadziba. Maka siapa lagi yang lebih zalim, lebih sesat lagi daripada orang-orang yang membuat sesuatu yang mengada-ngada kepada Allah, mengada-ngada dalam kedustaan. Dalam ayat niki kalau kita memperhatikan hujjah sing paling kuat kenapa kita kok milih Allah sebagai Tuhan adalah karena Allah niku Rabbus samawati wal ard. Niki seringkali di dalam ayat-ayat yang lain termasuk juga panjenengan maos ten surat Ali Imran nggih juz 3 niku ada ceritanya Nabi Ibrahim berdialog dengan rajane niku. Yang ketika kemudian ditanyakan apa buktinya bahwa Tuhan Nabi Ibrahim niki adalah benar-benar pangeran? Apa iso mateni wong? Aku ya iso mateni wong kan ngoten ceritane. Namrud niku akhirnya nyeluk wong loro, siji tak pateni, siji tak biarno hidup. Berarti kan aku bisa menghidupkan dan mematikan. Akhirnya kemudian Nabi Ibrahim kan jelaskan ya pangeran niku sing gawe matahari, sing gawe langit mbek bumi niki. Maka kita beriman kepada Allah, yaitu sosok zat yang telah menciptakan kita manusia dan menciptakan langit dan bumi. Meskipun kita kula kali panjenengan iki mboten semerap dan mboten saged semerap zati Allah. Bahkan kemudian niki panjenengan mboten angsal bahwa kita kemudian tafakur kepada zatiyahnya Allah. Karena zatiyahnya Allah adalah sesuatu yang di luar jangkauan kita. Cuman kita iman bahwa kita niki urip di dunya ngrasakaken macem-macem ketok sembarang kalir, ketok dunya sakmene ambane, langit sakmono dawane, sakmono dhuwure ganok cagake ya ndek dhuwur. Berarti wonten sing gawe. Maka dengan adanya alam semesta niki kita beriman kepadanya. Lah pun niku wau. Muga-muga niki dados ilmu sing manfaat barokah, dadi wasilah tambah semangat oleh ngaji. Menjadikan sisa umur kita niki muga-muga paring ilmu sing manfaat barokah, umur-umur sing saged terus di dalam taatnya kepada Allah. Barokah ngaji niki mugi-mugi jenengan sedanten kula termasuk mugi-mugi dijembaraken rezekine kali Allah, termasuk wali-waline Allah sing mboten kuwatir kali urusan dunya, mboten kuwatir kali kesibukan-kesibukan sing wonten dunya niki. Muga-muga tetep istiqomah saged ngaji dan mugi-mugi mangke menawi sampun wancine mugi-mugi sedanten saged husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amala maqbulak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi 'azimi sultanik. Falakal hamdu hatta tarda, alhamdu idza raditu, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhdar wa alil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma ya Allah inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sa'adaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah inna na'udzu bika minal ajzi wal kasal
ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من الدين من غلبة الدين وقهر الرجال ومن سوء القضاء ومن سوء الأخلاق اللهم يا الله يسر لنا أمورنا وأمور من حضر في مجلسنا هذا زيارة مكة والمدينة مع السلامة والعافية مع الراحة في قلوبنا يا الله يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مسهل سهل سهل علينا كل العسير بجاه البشير النذير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هذا مني ألف منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته